Nggih monggo menawi badhe bawa monggo. Ilir saja tandure sumile. Nah, saged ngaten kok. Pandonga panjurung iki Mas. Nggih, niki kangge desa. Pun suwun. Kanca tani kang lagya makarya. Ya. Sinawung lejar ing gale. Mas Gereng. Terus Jawab, Pak. Sampeyan dereng ngerti kalih Pak Cangkring nggih, Mas. Lah nek dereng apal no, Pak. Oh niki mantan saking ora mung mantan ketoprak TNI barang niki. Mantan TNI, mantan ketoprak lho, Mas. Pun apal kula, Pak. Kesenian disambung Lisa. Nggih. Oh. Harine nyenengke ati kalih sing sambe kala duet iku panyuwunku. Ya. Wit sing Gusti kawula kanca tani kang lagya. Terus piye kae saya terus negeri uga benteng monggo salanggamipun langgam kanca tani dados ya senenge kanca tani yen nyabang tandurane nyambut gawe awak saya seneng ati
sampun nggih. Matur nuwun. Nggih. Gentenan liyane Mbah Cangkring sehat selalu Mbah Cangkring, lancar amin. rezeki. Ya. Matur nuwun iki wau perwakilan saking seluruh kepala desa, Pak. Kecamatan Tegowanu. Nggih, ugi wara-wara niki mangke limbukane rada dangu, Pak. Nggih. Soale niki ya siji nyucukke Mbak Niken, Mbak Elisa, merga mengke ngen gara-gara beliau sudah kundur masih ada iya. job luar Jawa lagi. Ning dipolke lho Mas iki lho, Mas. Lah tak polke ngantek mentok niki mengke. Yo tenan lho, Mas. Lah nggih, maksudnya niku lho. Limbukan karo gara-gara dadekke siji ana limbukan. Oh. Iki sing dawuh Bapak Ali Murtado. Mas Gareng. Ton dawuh. Mbak Elisa karo Mbak Niken niki lenggah dhisik. Leres kersane. Nanjakake kersane ambekan nanjakake presindene. Wong saorarane awake dhewe ya nggawa setunggal kalih 3 sekawan gangsal 6 7 8 lho. Arep dikapake iki nek ora dikaryake ngeten iki.